ae tuan rumah disit sebel para tuan rumah mengko sega jamblang. Oke, dihadirkan ada sewu siji koleksinya Didi Kempot, hadir untuk kelompok ambiar cidronya di tukuman bos. Spesial buat Bapak Waris dikasih lagunya Didi Kempot ada sewu siji. Aduh Romo ibu ngapuranen aku yen ono salah lan lupotku tak rumangsani aku duwe dosa nganti saiki isih krasa ning dada. Sukune wong tua wong kang tuhu suci gede ganjarane. Kabeh sing urip ning dunya kuwi karana dunga lan pangestune wong tua. Mula ojo nganti wani karo wong tuwa. Rina wengi ra lali tansah ndedonga muji marang kang kuwasa muji enggal endo pura ora tentrem mayem uga kanthi mulya asih damai tentrem sampai jam 12 ngendi ana ana wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani. Ganjarane suarkane dunya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane.